Pedang Kuniang ya. Maka Pak Haji. Oke Pak Haji siap. Masih di sini. Nyoh nyoh nyoh. Awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran. Keluyuran anggolek ising tak sayang. Piteranganku goleki Ora krasa. krasa Pak Haji. Nganti wengi Eman Mbak Juli. yo tak sawah. Habisin Mbak Haji. ibu bunga. Ora bakal atiku kembang liyan. Podang angundut ati kasmaran ora Bete, Jo. mendok Keluarin Mbak Haji. sang saya ndodro tak adongake do Pak Haji Jayoso. Masya Allah tabarakallah iki duwite gak entek-entek ta. Iki dah saya ATM. Yo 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 yo. Sai ora kerja ora jajan. Mubang mubang ora rasa. Eman
Yuk, baru makasih. terjadi kali ini di pesta bahagia Mbak Risna dan Mas Afrizal. Kalian nenggo Mbak Sumar. Mas Gondrong habis niki nggih. Dimen monggo. Miring mas kicing miring ngetan paling ulon opo setiane kelakon etan kali kulon ya kali tengah-tengah ono uwote ayo ndang ditokke pae ayo ndang ditokke aja lali lo Mbah Kakon iki timbang loro-loro nang kene yuk tak cerai Mas Ngadimen yuk Sing ndi iki kadeke Pak Harto ku nang kene iki awake dhewe berarti ya nyanyai Mbah Kakon bae kene iki Mas Wes, Ngadimen. oh jatahe sip malam Sip sip siang malam nggih. aja. Siap matur iku sembah nuwun Kang Rayi sing kagungan dalem lho kuwi. nggih Lah iya. Mangsa. yang dulu yang nyupot siapa? Iya. 2 tahun yang lalu Matur nuwun Omku, terima kasih. Iya, sehat-sehat. ya mangga dilajeng siap Neng pasar klewer wayahe sore sapa sing nyawer akeh rejekine. Ayo ayo Pak ayo. Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Ayo Mas. Aja ngono aja ngono. Udan waya sore. Janji kencan kok mung lames wae. Ala Dik. apa ya mas Aki jinge miring ala Dik. aduh piye to mas Aki jinge miring jalalilo sawerane. Mbak Ida, Piye, Mas piye, Tejo, Kok? kasih lihat lho, Mbah Kakung ki lho, ya Allah kalunge ki lho. ya Mbah Kakung, mbok paringi kula mawon lho, Mbah. Kowe lho. Kula mboten Kowe ki nganggo. dok kaya ngono kuwi. Mbah Kakung kalunge sakmono mbok alem berlebihan. Masku lho nggo kalung ket mawon ting lawer sakmene mbok enengke ae.
Nggon aku tok sing menyapa. Gede sisan. Gede dawa nganti. Dawa teko kowe nek Ngono ra mbok alem. Lah kok ya gor sik cilik. Rungono, gek gor sik cilik mlenik ning jero lah ya ketok lho ya. Iki lho nganti nglawer Iki lho tekan ning kene mbok kowe nang nek lho mau kiai. ki. Pundi? Masa ya ora ngerti lho nyah kowe iki nyah jan gede. Yo mas putih. Gandul-gandul ngono. Kowe nek. Nek kepengin, halo. Nek do kepengin kalung gede, tur bandule ya gede, sini ikut aku. Sinten? Mbah Kakung, sepertian nggih Kong ya. Sengti Kong. sengti Tuhan. Sini. Seketap nggih Kong. Sini, sini, Jenengan sini, ampun lunga teng pundi-pundi nggih Sini. Kong. Pak Nok. Pak Nok, tolong iki Mbah Oh, Kakung Bapak. dikancani sik dulu. Bos Eri matur targetnya nuwun. Bapak. Ada informasi dari Pak Gimin matur nuwun Om Eri. Selamat datang Sugeng Rawuh. Target Oh, berikutnya. lah. Bapak mau minta lagu apa? Sehat tuh begini. Loh, aku lagi gak kepenak loh Mas. Aku ini Lah, Aduh, lah. aduh. Siapa? Aku melu orangnya. Ini juga bos itu. Kak, Terima kasih. Kalian sesepuh, Sembah nggih. nuwun. Lah kok Ya. ora kowe nyarap mbak jaloke sih sama aku. Om ya? Calin. Iya ini soalnya. Om Calin. Halah. Mboten sah. Om Calin. Mbak Kakung. Mbak Kakung. Ini Mbah info Kakung dari saged niku ini mboten? bos juga ini. Rekanan sama Pak Arto juga ini. Lagunya apa monggo? Derek. Terusane Warudoyo. Kula mangke disawer kalau ngemawon kula mboten kersa duwite, nggih. Nggih. Pak Warudaya bibar niki nggih, niki bos. Ayo Pak. Timun. Timon. Timune piye timune? Isar karana gemae. Nemu rondo limo anake. Mas, ojo lali ya Mas, ojo lali. Sekarane ayo bangun sekarane. Ae. Habis singkong. Nah, Lagi. nah. Sopo sing duweni nang pasar kok